Dandini Swangasun Prabu Suyudana. Waduh. Sosro Glangkung Ayo saking Bata Sarimbang. Wah. Anjarai kang puspita arum kasilireng samirana mrih sekar gadung kandhanira kongas pawiraras renaneng driya Prekedok monyot prikatil buntu teki seblentet kecubung ngundung pojok suarane kaya kuwe ora kena kembar Kang. Jadi dalang ora kena kembar suarane kembar ya bingung ngomong. Waduh nuwun ninggi Bapak Panito mbok ora kembar. Nyatenipun sampun dumugi anggenipun nglampahi Bharatayuda Jewang sampun nambah gangsal dinten sangsaya kathah ingkang peksah. Atos pundi Bapak Pandhita
Rasyawara Bisma kang gagul sampun kabuputen adiloko Prabu Bokotento lan Toyo sampun seto kados pundi pawanita pojok ampun kuwatir ampun kuatos silnaipun Prabu Bokotento sampun gatos meniki murid ayah laras wae lho Prabu sosok itu kula niku Prabu sapa muka ya talen kok Prabu Surya Lengkara saiki negeri Bata Sarimbang. Badhe bantu wonten ing Astina supados Astina kula Pandhawa lebur mboten namung bondo. Nyawa kula soraken. Nah, cabe. Napa mboten damel bunga? Ampun dipun susah sing mati nggih pun. Mustikaning Nalendrata. Berbudi bawa sana Padang Penerawangan Bobo Pandita laras dadi kon takon-takonan kudu pas mangka nyontak siji dalan ora nyor dalang ora gemampang ora cok tayang temenan angel sesuki wayang lah kadung ora pati payu kok iya pancen kok bae men angela rame urung kok ngubungna botanang maring awang-awang nang kendhi karuan ora angel iki sampun gatosipun. Waduh, mekaten. Nggih, nuwun sewu Kyai Prabu Suryadara. Kados pundi Prabu Surya Lengkara parit anglet. Babagan menapa? Sirnanipun Prabu Bokotento sing mateni sinten? Wah, Jlamprong Edan Parat. Dolalulung tan samar pamoreng sukma Maya winakyu ing asepi sinimpen talange kalbo sing sayo rukun sing sabar lan remo ambukan ning talen saking layap tiap pengaloya pinong sateng sumpono sumusupeng rasa jati I Prabu Sudara kados pundi badhe tanglet malih tur kula badhe nyuwun palilan kados pundi badhe medal Tegal Kuro pendho badhe kula pateni sedaya nah cocok rampung seprapat jam rampung medal pasilan niki matur babu tang dini kudu
Jadi macam palakan di kudo ai pome biasa. Golet wayang seberapa jam perang jejer orang anak kene tok sing ana wayang genjah sih anu sedelat tok 10 menit perang wapuh wae iki tak sawang koyo anak-anak meno iki sapa Raden Probokesuma kuwi sapa Raden Widandini ki dadi ngger mengene wae Kang sebab ki ngger Janaka menika Kakang sebab apa Janaka anake Pandhu ki anake Dastarata Kakang Pandhu mulane kira-kira Janaka mana yuwa ngono ki mangene Janaka mana ngakang. Dadi Pandhu ki anake Abiyasa anake Palasara anake Sakti anake Sekutrem anake Manukmayasa anake Kakitugiya. Bingung orang ngerti. Sauni-uni ora dadi banget. Wes Tunung palakan iki ku atos sing Bandung ding kulit lho wing diapun iki percuma menang ora keponi kalahku pirang aja mengke Janaka ramamu kon maju ora mudu panjenengan Motor ganti sing gede jajalane. Arto dendo pesil pedile Probokesuma. Angel orang aja. Waduh, waduh, yo.
kanthi musuh. Kanthi sawa Ambak yuto pati madur sawa sasra Kiwangkara. Nani do boto sarimbang digdo Sri Mandraguna misi rampung ngono. 100 Mandur Kaca Sumbar. Wadadamu. Masuk. Panganem resep. Iya. Ojo. Ojo. Bejat kono kayange. Awus. Kapang tuku maning bejat yo wis. Tugel sisa apa? Ya Mas ya Mas. Aming jojo. Cak, leh kita. Iya. Aduh yo. Aduh. Iya. Aduh. Iya, iya, iya. Aduh yo. Iya, iya, iya. Aduh yo. Wah. Saksono mandang langkah Yono mapat Komrek sorojak maring Mawi sorong jumakluk Manang kering antariksa para nyaksa gurna sumraut satrio den pragena tekane antaka gotong royong karo takane sayo sayo rukun rukun saku barakane Tegal Kurusetra banjir gede sak dengkul jerone. Jerela Ait perang gegempuran antawisipun Pandhawa Ngastina. Goblek-goblek wonten tapesipun Tegal Klasama sinten to menika? Ratu Bata Saimbrang Prabu Sasranegara. Digda Seti Mahambarati natak pendat dina Menter. nggih Ketumbak lak-lak-lakak perang patrem mesem-mesem dibedil medidil. Brangas pasuran bengis mripat menteleng kaya bandeng brengos sing ngurgeni sumampir kuping kayak masker jing-jing ae sonyonine lah penting dadi duit kira nang kadugdayan mboten nganggo menghayu-hayu ning bawana wangsa sama kanggo ngumbar angkara tanding lawan pati tambah yuta kawon Prabu Sastra Diwangkara babas sesukane karsa ngasta limpung sada lanang mandi kepati-pati ceritane tangiripun pusara mati buntanipun murup awit dipun pasang pirces pedot mbok ora-ora bedhot murup mbok arep main bisnis rampung ora dadi banget ora karo duit jing-jing macen iya jalan maning be
Wayane Baskara Titikala mangsa pasti tambah itu sampun telastun sing urip. Lama pasing busur kebat kaya kilat kasit kaya tatet natap dodop bodo walikat ambruk Mati. sirna margalayu. Mati aja nggak pati ngono iki. Biasanya. Awas sangat kudu. Wah bamono surat. Padahal pusakaku sembah kita lepas sama ya ora keparat. Bidang paisan. Iya. Aja itu. Ora. Pacot kulumu. Gulune larane. Bandere, bandere. Wah, Udan. Biru banget kanan anyar sih. Konten. Mati bu. Ganti kubur. Modar kayak kanan-kanan. iya. Apa panito? Sampun modal tambah itu. Rampung riwayatku. Modal. Iya. Rame murah. Pira ki ya. Ya ngono rek Kang ngundang ekos iki nanggonku 35 nang kene mbuh. 35 ora nang ajine blas ngempani wong 50 bayangna. Mbok 50 piring Kang. Nggih. Ngliwet mbok warung mbok 5 kilo paling ora kae. Iya sih. Wis ngempani wong papat. Burung madang. Kalian sapa ora madang. Kepengen. Rokok kae 5 truk iki si patang pas dijebur. Sampun. Bukuti wae. Beres lah. Barang go tuku pur ngasuk didol. Iya nggak kubur jago. Nah, bedodong. Kasembadan dronan jangka sirkandi awi jompo nganti hompong ora keturutan. Ini di sini. Modar. Pendawa lebur ngastina nggon kot bandare tekdum sepontok Rames. tekdum. Surti kanthi Sembodra karo Burisrawa, Drupadi karo Dursasana. Siti Sendari karo Swatama, Larasati karo Kartomarma, Srikandi karo Drona, bojo-bojo. Tua ya. Atu-atu di dada sepengingsor sepenuh si nom bojo kewalik lah. Dada sepengingsor si nom. Sri Kandila bocah-bocah ku maju sembok Sri Kandila gumun-gumunan Iya. lindor-lindor ora tong-tong lah kang buri ayu kang arep ayu kang iringan ayu bocok kidunge biru bocok Biru ya. pas diparani nini alam yong bocok bombongi Bombong. inyong bombong bang Inyong bombong bang mas inyong bombong bang bombong maning nek wis rampung alah inyong bombong bang bocok jam 11 kurang seperempat Dalamane rampung. Bergaya nggawa rupa bocok. Waduh, paman tambak yuto sira golek karo koyo saking Jai Gantara.
sukmanipun medal saking raga kaya peksa medal saka pakurungan medal ipun raga sukma saking raga munggah sungguh tundha 8 geger Tegal Rasamaya. Waduh bapak tambah yuto dados korban paman. Waduh paman tambah yuto aduh. Waduh. Wa yuhsyaruna min kuburihim nakisiru wa takhruju min furujim kawaddamun kana wa hum yasuna famatu falam yatubu fahadza jazaohum wa masiruhum ilan nar. Kayane dalang langkah sing bisa nglakonake ya kok. Maksudnya kayak Kang nggih pratek sih bisa ning dalile angel. Iki asal jawane. Ana menungsa kang iso kang kubur diwalik patakhruju min furujihim bolongan uyuhe metli milinana karo getih ya wonge. Nah terus. Tolong iki sanak Lho sampeyan tiyang pundi jenengane sapa dosane apa nalika nang alam donya? kula niki wong Suruweng yuk. Makane mendan adoh ya. Ana apa ana Kang? Aja mendiri kan wong Suruweng ya. Jenengane sapa? Nini Ramin Alamate RW 1 RW 5 ngendi omahe? Seruweng Kidul Pasar. Dosane apa kowe nang alam donya? Aku akinom cok ngeceraken tempe mendoan. Wong wadon ditinggal orang kok ada ngerasa maring kehormatan malah dia cerer-cerna. Malah sebagian jadi bakul mari mas karena wong ya mari mas. Dia jare tau manggon nang wana kriya kok jare kok. Ya apal temen ngerti kok. Ya apal dikasih ngamarai. Tahu men nunang dikit nang kono. Ya sing kurang ajar supir ya. Ya Pak pokoknya surga dunia kuwi didelok padha ngeton lho kawida dari dunia iki. Kuwi nang apa anak kriya kuwi kono. Ya wonge. Wong wadon selingkuh ora gelem tobat ngatek mati kayak dipanggang terus kuwi. Ya ngger kaya kuwi wis milihna karo getih. Melung-melung tolong Kang Ora talang tulung nang alam akhirat, ora talang tulung kurang ngunduh wae mangerti. Wis ngono. pancen iya ya. Dunia ki kematen ngalam bebas Bu, karep royal bae ya waras. Karep ibadah ya ora nambah ayu ra. Tetep wis kena dienggo maning barang si akas maning esuk. Ora potel ya ora. Wong alam bebas sih. Karep bakti ya taat yang ngono, karep maksiat ngono bebas nih ya keling nang dunya ora suwe. Kowe ngger wong wadon selingkuh ora gelem. Obat ki mesuk kaya iki nasibe. Lah ngger wong lanang sing ora ya gelem boronge murup kaya wong klub. Murup ki Bu barang ya. Ya kaya bayang nang ngono. Ngupur-ngupur kaya sempor. Kowe sing gawene nggo ngutak-utak kalene wong liya. Jenengan ana wong batin, duh cilaka ke nyong nyemena gen moy kowe. Ya wong ngono yang ngono sih kitu pada eling pada tobat eling tobat nang akhirat wis ora dadi Pak Bu. Mulane apa ke istiqdadul mauti minal istiqdadi dunya aula. Cawis-cawis singgep sangu mati kowe luwih apik daripada cawis-cawis ngurip nang alam dunya. Cawis-cawis mati wis padha cawis-cawis sapurung ya. Aja ngomong ngurung Kang nu sewu nek al mautu layah jamu fi hinin mahsusin wasinin mahsusin wahalin mahsusin mati kuwe orang ngerti umur pira orang ngerti nggih
anu agi ngapak jam pira ora ana wong ngerti. Ya wong nang kene kan bener kene iki urung karuan matine beda nang kene. Ora nang kene. Ora ngerti masalah nggih. Dadi masalah mati kuwi pancen urusane Gusti. Anu urip ya kudune mati tapi ya kowe moga-moga mati sing husnul khotimah. Allahumma. Kadang-kadang nggih pada ngaji kok pada gletak, pada turu pada mati ya bisa bae jare sing nggih napa nggih. Ora bisa protes. Pada nyongke terus ngaji terus mapan turu ora mati-mati turip lawas ya bisa bae. Arane sing ngatur sih. Ya kadang-kadang ku ya rekadengi nyongkeri bisa nyongkeri rekadengi ya bisa masalah mati ku ngarani sing ngurus wis. Ya mulane nu sewu Pak nggih nek barang gawe ki dongane ngundang pengajian. Maksudnya ora kon kene ora kaya kuwi maksudnya men pada dituduhaken barang sing bener nggih. Pengajian niku nusune kene bebas. Ora kudulane nyong bebas. Ya ora kudulane nyong bebas. Nyong terus yang rombongan ya kena. Ya nasibe wong sing dimaksiat ora gelem pada tobat tekan akhirat. Geng enak kurang dina kiamat sih dipanggang bae. Kita kan coba diduna geng enak ora terdunang nyong. Nyong dalanger kebiasa sih. Nyong orang luar didunang nyong duna ge. Kok tekan biar orang diduna. Tak dina kiamat dipanggang terus ora nang rampunge. Nangis kaya apa tetep ora ana wong nulungi sebab apa ngger melu nulungi ngasih pendungi barang mulane dak dewek. Mulane Sayyidina Utsman nalika Kanjeng Nabi niku ngaji Sayyidina Utsman niku ningali napa mirengaken Kanjeng Nabi niku cerita maring neraka ora nangis tapi anggar cerita kubur Sayyidina Utsman ngantek jenggote teles luweh kubur sebab apa takoni batire Pak Utsman jeneng Kanjeng Nabi cerita kubur nangis kok ngger neraka mboten kenging napa ge rungokna ya lih aku nangis nang kuburan dadi wal wahdatu wal wahsyah nang kuburan kuwi ngresah tur dewek. Jadi ngasih anak-anak dewek kan kamu batire blas. Siapa apa kubur ki jembar banget. Jadi gambar kubur kayak rika nama tengan metundunya. Weteng pirang tahun apa dan tempat tangan tulimin ya. Kemutan Kang. Cara dikasih sesak apa omber kayak. Lah ya. Jadi paling meteng kan paling jembar kan semeter bulanan nang kanona motor ya gue ngel sih. Lah masa medundunya ke ombor banget dadi ngger kubur karo dunya gambarane weteng karo dunya dadi kubur mayan kambulane sak prana sepene mati blas terus urung tau nasi balik sumber banget urung tau tetep urung tau balik pira-pira masuk sebab hamba banget ya kiye bahasa butek ngebon niku masyaallah garing ngunduh maring wong pekerti nggih mulane niku ya pada eling lah Bu sumpung urip kan niki kubur dijaga moga-moga niki kubure dadi padang jembar Allahumma sebab sering jamangah Allahumma iki kan gambaran Pak kok ditulungi sebab napa anggar kubur kok nangis nyung pancen dewekan dikampling malaikat nyung nangis dan nang neraka ora nangis sebab apa nang neraka panas ngapa wong akeh mau kena batire nang sebelah kanan nang neraka nang kubur dewekan iki ora percaya jajal ngesuk ngermati yang anu mata nyuyur tau ngana betul mana aja kayu kuwi ngewang betul mana urung anu macan nyong di kang ngandel ya mati orang ngandel ya medodong aku terus ora talang tolong tinggal ya aduh rasakno Masyiruhum ilan nar kabeh lebok lan neraka kabeh apa mati durung tobat niku situ karo ya kebab mlebu neraka kabeh ora ana sing slamet sebab ora tobat nang dunya siki mumpung sinang tobat maksudnya cara parine aja ndengar bae Kang nggih tuwa ndengar bae dak lakon nang kaki dula dibleduk mesti kowe babuk sih
si tobat. Yang ora tobat yang ngono nune dhewe kok. Ora masalah ngono kok tobat ngono ora yang ngono ku gambaraken. Iki beda maning. Ki wong kulugan galengan ki ya. Artine ngobah Kang. Man hoyaro manar al-disibon nubisatin adul ila sabangati maulid qad fingono ku yaumul qiyamah. Sapa be wonge? Mbuh wong dikene iki jasa apa ki? Bahaja ya. Mbah pura haja musawungu sing tukang nyorok pates ki wonge. Sekilan Pak. Cibreng kesekilan besok dikeduk sekang bumi sapi itu kalungna maring ki wonge. Aja deleng enek ki sing kiye Kang. Temenan aja mesti kan yo ngomong wayang hasil ngomong sapa-sapa ora. Keduk bumi sapi itu dikalungna masalah pirang ton Kang kene ana. Mongkon ngono. Aja ngene ben deleng kemana Kang. Yang panik asli ya mumpung sing alam dunia pada eling gane sing gane ngono ambane beda lho wong anu wiras warisan kakakine sing kulon 46 sing wetan 54 nyorok patang kuwi tekan pirang pirang ton ki wonge apa ki wonge ki takoni aku ditulungi lho sampean sinten dosane apa nalika nang alam donya kula niki kebumen wong kemukus Kang dadi Kang gomong ngidul iki lho kudu wong kene mok matak watu iya wedi wong dirasa ya lho kowe sapa itulah kamari dosane apa nyorok wates ki angger kepengin karangane amba sawe amba jang roti batire tuku ayo nombong ngerti batire ayo gego tuku ora gelem tuku tran kan amba jana kene kepak-kepok batir keprimen dan ini sekolah fayuna biukum bima kuntum tak mesti gelar Pak jret video gede banget kakek itu raimu siapa kakek sing raimu kayak kemana kabeh lah jel korupsi dari kewenangan kakek sama kayak sebut-sebut kayak jajal lah kepikiran jajal pejabat gue al yauma nakhtimu ala fahim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun terus jare besok na akhirat al yauma nakhtimu ala afahim menungsa kabeh lambene kuci kabeh jret mingkem kabeh ora ana sing mangap imonia ora bisa mangap. Terus waktu kali muna edim tangane pada ngomong watasadu arjuluhum sikil yang seni bima kelawan apa-apa yak sibuna kabrong lakoni sapa menungsa gue. Jadi tangane ki ngger kira-kira ngasih orang gue backing ketoki bae Kang. Ya ora nang gue backing ki malah jeblosna ki. Alah gena iya sing wis sing metambutan nanyong lho ki ya. Ngi ngomong. Dia kaya percaya tangan ngomong. Ki Quran Kang asli. Waktu kalimuna aidim tangane pada moni dika ngandel ngono yang ngandel ke Quran ngono lah ngono maca bermetek sih terus sikil seni dan yang sing mlaku nyong lagi ya jajal sikil tangan nok seni kabeh jebul enggak utak ya bisa Kang temenan ora bisa nggo backing asal ora bener asli ora bisa nggo backing malah jelomprongna gue sikile ngomong jeblos tapi ge sikile mon lho iki sing mlaku ki ya ayo wingi sing ngerontok kira anu lombok nang tanggul sapa yo kayo ingok yung krana wong mati ye kayak sambut tuh kayak keton nang ngaring video orang ngaku lho orang itu primen tangane ngomong sikile ngomong videone distal jret makanya nika disoting Rokib Ngatit Pak niku ora tau leren nek kurung turu Rokib Ngatit kok nyoting meneng nanggon telung perkara siji nek kage adus mulai ngudari anduk mundur ora disoting yo kelapet bae isin loro ngragi ngising ya mundur anu mancer brobot disoting ya ora karuan ya mundur nomor 3 angger arep kembul lanang wadon nek gembene blek rawang ta isi disoting wis bulus kamar dikancing wis disoting rame banget disoting nang jero
Ya angger krungu iki ta mandan merkinding ya Kang. Temenan watu kalimuna aidi watasadu arjun bima kanu yak sumpah kono mau fayuna biukum bima kuntum ta'malun. Apa sing diakoni dunya ngesuk didengna kabeh. TV-ne gedene ora lumrah dicerat jret. Es. Batine pada turu Kang Royali bojone Darmin sapa kae. Ora maleh. Kayak udah kowe sapa kae. Langsung keton Kang. Ini nggak jendeleng eneh kayak kemana? Aku ditolong. Aduh, Bilal kau tinggal ayo yo. Yo, ayo. Ngapurane babuke tegambaran loro sing tukang royal karo nyorok patos. Si 10. Angger digambar kabeh setengah papat Kang. Ora apa-apa kepriye sing embuk ora apa-apa ngawur. Ya apa-apa bae, wani regane genahe. Setengah papat sing primen. Paling-paling pira kok setengah papat ya ajur nyong. Ketuane 12 ya sing ora jaket ora urung tek gambarna setengah adu jago ya urung setengah nginu murung. Anu sing tukang apa kae akeh lah itu aku kulak nomor baru ke orang tak kabar kabeh. Kanthi kawine wis nunggil bangun sejepae kalebu sarayane ngasih sinten to menika ingkang manggih wonten Kraton Temblo Suket. Ngendi kowe? Temblo Suket. Kowe maring wetan anu Karanganyar, Temblo Suket. Inting ae lah. Ingkang jejeruk Prabu Runting Brojo ugi napa Ratu Kanggung Binathara Sekti Mahambara sugih bondo bandu sentana ngantos cinarto gadah gelang gedene sak perak-perak kalung isih dadung Lembok. Men lah ada cerita men berisik lah ngurubosi menembang apa lah lamun Cinandra kumrincing suaraning ratu. Ratu Pujangga kabeh
Demak pawitan mau wali songo kang anggen waya menungso kang ginambar miring binarya tapa palupi wah tau ku nun cerita apa Patih Ranu Wijaya jeneng anyar Kang Ranu Wijaya iki ala Subandana ala partoko gelap iblis lanat laune ala 350 ya wong dalane kok sing 35 juta bertahe ngorok apa maning kiai iki barang langka kan kudune larang wingi iki bensin urung mundak ming 300 iki gandeng mundak 350 sawrokan pindho 700 ping 4 1.400.000 ki angger dadelang ngorok sing di omah ngiting ora lunas kaya niki pisan bae iki kudu pas Pak. Ki dadi wayang sena ora kembar iki kudune gedhe. Lah anyupak. Ki cilik lah dalah ya wagu. Cilik ya. Ki cilik iki. Awitasi. Lah togok ya nggih angger dalang angger dalang omona togok mesti congore muju-muju mesti. Ya to. Monyo. Yang orang monyong orang nyupak. Oh, ngapain Kang? Gue arep ana lakon kok gawat sih kapian? Ya gawat, iki kena iki. Kowe lah dalah. Wae, tau kok? Pun. Ratu saka Teblo Suket dituduh diangkat luhuring ayuda. Supaya Senopati Agung mateni Pandhawa. Kira-kira bisa ora aku? Olong. Meneng wae lho. Jangan wis wengi jangan wae. Anggo tambah somong. Bisik wae meneng wae. Iki kok dilaku. Main-main lho matamu lho bisik wae lho. Kek kan udah rambut Kang ki bulu pedus Kang Kang. Nah rambut langka sih lagi nyembelih pedus iki kita buntut iki tengah. Terus. Iku niki cara kula niki nyun sewu nggih aja malah pepaeding. Paeding apa kok? Kula iki penekawan. Penekawan siapa Kang? Penekawan kuwi mangan sepenek ngenteni awan. Niki nggih dikukuki mangko mboten nggih mboten masalah. Piye kok? Nek kajeng-majeng ampun dina niki. Sebabe iki dina pringkelan. Pringkelan siapa Kang? Pacekesi lho busuk lho. Apesan. Menjang mawon tur kapindho niki sing ajeng maju niki jan mboten bare-bare. Sakira pringentani giathut kaca. Kaca niki ketera otot kawat bandunge mawon mesik. Rambute bendat, brengose mau leneng. Olo piyung. Dengkule pacul tungkake bel, cobi garse kethokani sepur, Tungkake bel, driji gunting mawon kringete mon sepit. Ya ora lho. Ais ora peduli. Aja gur cangkeme togok wae. Ora peduli, wani. Aku tikdaya. Hitung mriki jana bae. Jana bae Kang menom wae, ngerti kari digawakna tebel bae engko. Ya anu wong minta niki. Wong basa wong ditake pancen ya kaya kuwe. Pancen beda kamu sing karo mlaki beda. Wong sugih senajan cilik mlakune nang pasar begrel banget sembarang seng. Ning ora duwe kerek leot. Gede dhuwur jane ku leot. Ang apa lah delong-delong goblok detorasi gumun aku iku ngranu.
Jadi Gusti iki sengit banget mari wong sing takabur. Wong sugih takabur sengit maning gara wong kerek gablek ora takabur nggih. Petata peniti jawab apa ora. Kalau paling sengit. Ya kok to. Ya kowe kudune. Nuwun sewu kula dengan ampun sedikit. Ora betul nih. To. Aja kowe to kok. Aweh sudaning Gusti. Pepesing Gusti. Iki to. Nggih kados pundi. To. Ranjang wadah balung diko. Nggih kula jawabaken. Bokor wadah balung, bokor wadah ketih diko. Nggih kula beto. Kresek wadah jenang. Jeneng berkat. Allah. Mangkat nih. Ayo ti mangkat budal. Ayo budal. Royok penuh.
Batin penulis Ranu Yo! Ya, parang nyakit. Aduh. Satria ngeyeh cepul kepalang. Pripat menen kaya baneng brangsa sak kepel sumangpil kuping. Sapa? Setyaki. Sapa? Setyaki. Wis ora Ranu Wijaya. Iki dugdeng ora mung siji, lho dapur siji, rangkep 500 ramutur lewet. Ayo. Ayo. Yo. Waduh, mati. Ayo maju berakok. Ayo, ayo. Saten basa maju pas kita sangkun koyo. Sandak kejut mati ratu remajan.
Antoda semua. Yo, orang tak. Ayo, ayo, oh, aduh, penyakit, ronting dulu, wah, nang bangun, maju dong, apa deh? Waduh. Takut aja. Ayo. Waduh. Waduh. Ya. Ayo, mati. Wah, Semar. Kudu Semar suarane kan. Wah, Semar ora seno. Wah, Semar. Ampun ditutukaken, Den. Niki ampun ditutukaken. Apa sebabe? Niki pun dalu, Den. Oh, kae putana sing urung mati. Aja dipateni kabeh men ngundang malih kaya niku. Apa nyuwun seneng bae. Wayang sing pada sarah mati kabeh wayang sing ngatur. Ngono. Pranana wayang salah dinang apa dalam gemblung sih. Dek ki gambar angger wayang rampung dikukut nang dalange. Ngasukna dinggo menyeri karo dikukut, nyukri dikukut disokna maring kotak sing ambane semeter karo 2 meter. Wis ora bisa dinggo maning. Lurah ya seno. Kemak urip padukuna 2 meter semeter duangane maksudnya. Ya, kedura-dura 2 meter ora mungkin. Urugane pada Pak lemah kabeh. Yang ya lemah rika lemah ora ana wong suwike durugi beras ora mungkin.
Bismillahirrahmanirrahim sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Subhanaka Allahumma Allahumma wa bihamdika wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka astaghfiruka wa atubu ilaik. wa atubu ilaik. Mugi-mugi khususipun Saiful Hadas sumrambah kita sedaya diparingono selamat donya selamat akhirat. Allahumma mugi berkah rezekinipun, berkah umuripun, solih-solihah turunanipun, istiqomah ngibadahipun, kasembadan donganipun, husnul khotimah pejahipun. Mugi-mugi sing pada sakit nganggal pada waras kabeh. Moga-moga sing pada dadi petani sarwa tulus kabeh. Moga-moga sing pada dadi pedagang bati barokah kabeh. Moga-moga sing pada suki utang pada lunas kabeh. Moga-moga sing pada dadi randa payu kabeh. Allahumma a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an syabadi sayyidina rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Al-majnal auladana wa talamidana wa dzurriyyatina min ahli ilmi wa jangal auladana min ahli khair wala tajan wa yahum min ahli sari wa dhul ya rabbi tajib da'ana ya khiyasan mustaqisin akhisna bi rahmati arhamina khusufi ahli dari puluhan so warzuqhum halalan thayyiba wa amalan mutaqabbala wa rizqan hasana wa ladan sholihah imanan sabitan wa zakiran wa qalban khosingan wa zaban maghfuran masayan maskuran hajjar maghfuran wa yaqinan sadiqan bi rahmati arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibanga wa inal batil mustinaba. Allahumma arzuqna husnal khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa sallam wassalamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semanten kawula muga manfaati boten namung sedaya kala panjenengan pangapunten akhir qadhi bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi